Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya akan menyampaikan pembahasan soal kreop SMK dalam mata pelajaran Bahasa Jawa untuk kelas 12. Pembahasan akan saya sampaikan dalam dua bahasa, Bahasa Indonesia dan Bahasa Jawa, agar lebih mudah dimengerti. Pembahasan soal nomor 1. Nomor setunggal nomor siji. Wacanan kandhi permati artikel ingsori iki. Sekolah iku salah sawijining lembaga resmi pemerintahan ingkang duweni fungsi kangge ningkatake kapinteran lan kemampuan anak. Sekolah ugi panggon kangge siswa ngolehake macem-macem ilmu kangge bekal ing panguripane. Kangge mawujudake cita-cita pemerintah sing ajeng nyetak generasi-generasi emas, salah sawijining cara gampang yaiku njogo lingkungan katon resik. Akeh cara ingkang saged dilakoni kangge njogo lingkungan. Contone, gawe kegiatan apotek hidup ing sekolah, gawe kebiasaan becik buang sampah ing panggon luwih bener, nadakake nandur wit ing sekolah bebarengan lan sak panunggalane. Dikarepake sakwise cara-cara iku dilakoni saged ningkatake mutu lan kualitas pembelajaran anak. Saka wacan ing dhuwur bab apa sing diceritakake karo panulis? A. Njaga lingkungan sekolah sing sehat. B. Fungsi sekolah kanggo ningkatake kapinteran. C. Ningkatake mutu sekolah. D. Sekolah panggon golek ilmu. E. Kualitas pembelajaran ing sekolah. Wangsulane kang bener ya iku A. Utawa panjenengan bisa uga ndelok saka poin-poin tuladha utawa contoh kang dilakoni kanggo njogo lingkungan yaitu ana poin telu. Kegiatan gawe apotek hidup, kebiasaan becik buang sampah lan nandur wit ing sekolah. Pembahasan soal nomor 2 atau nomor 2. Wacana tek cerita wayang ini soriki. Prabu Duryudana kuwi satriya pembarepe Kurawa. Duwe adik cacahe 99, peputra saka Prabu Dasarastra lan Dewi Gendari. Prabu Duryudana lan para kadang Kurawa kuwi isih sedulur karo para kadang Pandhawa. Amarga Prabu Dasarastra kuwi kakange Prabu Pandhu Dewanata. Nanging Duryudana lan adi-adine ora tau rukun amarga marang para Pandhawa. Prabu Duryudana nate dipeseni karo Eyang Bisma yen negara Ngastina kuwi hak milike para Pandhawa. Nanging Prabu Duryudana ora gelem balekake hak Pandhawa. Pandhawa ora bisa nahan kelakuane para Kurawa marakake perang Baratayuda. Jaya binangun ing Tegal Kurusetra lan Prabu Duryudana mati ing astanipun Raden Werkudara. Pesan moral apa sing bisa dijupuk saka cerita wayang ing dhuwur? Pesan morale, A. Nguasane sing dudu duweke iku oleh-oleh wae. Iki kleru. B. Prabu Duryudana wong sing angah-angah. C. Sopo sing bener bakal nemu kemenangan. D. Tumindak Allah kang nemu kemenangan. E. Prabu Duryudana wong sing prakoso. Wangsulane kang bener ya iku C. Sopo sing bener bakal nemu kemenangan. Sing menang ing kene ya iku para Pandhawa kang bisa mateni Prabu Duryudana. Sing mateni ya iku Raden Werkudara amarga ngerebut negara Astina kang dadi hak milike para Pandhawa. Pembahasan soal nomor 3. Wacanan teks paceladron ing ngisor iki kanthi premati. Ira, Ran, sesok apa sios ulangan basa Jawa? Rani, sido ir apa kowe ora ngerti? Ira, ora jalaran aku pertemuan minggu kepungkur ora mlebu sekolah amarga lara. Yen Rani, yen ngono mengko sore dhewe sinau bareng wae ya Ir ning omahku. Ira, yo kebenaran, aku mengko tak ngajak Sinta. Rani, yo tak tunggu tekamu, kae bel sekolah wis muni ayo nang mlebu kelas. Saka bedhekan pacelathon drama ing dhuwur, tembung sing ora pas yo iku ana ing tembung A sios B kowe C amarga D ngajak E mlebu. Tembung kang ora bener yo iku tembung A sios. Panulisane kang bener yaiku S I U S kudu nggunakake aksara Y. Mula wangsulane A.
Pembahasan soal nomor 4 pacane aksara Jawa ing ngisor iki yaiku A. Kancil nunjang palang pincang, B. Kancil mlumpat mlumpat ing kali, C. Kancil kejegur kali, D. Kancil nunjang kayu jati, E. Kancil lunjak-lunjak saking senenge. Wangsulane kang bener yaiku E. Kenapa E? Ing kene tembung kancil karo lunjak ono nyo kang diparingi pasangan co lan nyo kang diparingi pasangan jo. Yen ono aksara nyo diparingi pasangan co utawa pasangan jo, mulo nyo iki owah dadi no. Lot wacane kancil konyo pasangan co lo lan lo disuku. Terus nyo maneh diparingi pasangan jo. Kancil lunjak lunjak saking senenge. Wangsulane E. Nomor 5. Praja Cempalarejo ngalami jaman kencana. Mengku werdi sugih bondo donya, Mas Picis Raja Brana lan boten wonten kawula ingkang keserakat. Praja Cempalarejo ngalami jaman kencana, sing ora tegese jaman kencana yaiku jaman kencana kuwi jaman emas. Mula wangsulane D, sing A jaman sugih bondo bener, B jaman sugih emas bener, C jaman sugih Raja Brana iku uga bener, D jaman penjajahan iki sing kleru, E jaman ora ana wong sing urip sengsara. Pembahasan soal nomor 6. Ka Udiya murih resike yen katulis nganggo aksara Jawa sing bener ya iku macane A. Ka Udiya murih resike, macane B. Ka Udiya murih resike, C. Ka Udiya murih resike, D. Ka Udiya murih resike, E. Ka Udiya murih resike. Ing kene ana sing kleru, ana sing gunakake do, kudune gunakake do ka udiya ora ka udiya, lan ana maneh kang kudune gunakake po cerek ing kene gunakake roti pepet, iki uga kleru, lan iki kone kudune ditaling bengunike ora dipepet, yen dipepet wacane ke. Kula wangsulane kang bener yaiku D. Nomor 7. Tembang pocong ing soriki coba jinglengono. Mapan ewuh tinitah dadi kang sepah, tan kena gumampang nadian marang sedulure. Tuwa anom aja beda traping karya. Sing ora pas utawa sing ora bener saka tembang mocopet ing dhuwur yaiku A. Tembung sepah amarga guru lagu tembang pocong gotro kesiji kudune U. B. Tembung gumampang amarga guru lagu tembang pocong gotro keloro kudune I. C. Guru gatrane mung papat. D. Gotro kesiji ana 12 wanda. E. Gotro kepapat ana 12 wanda. Yen didelok saka pilihane ing kene sing kleru utawa sing ora bener yaiku tembung sepah amarga guru lagu tembung pocong gotro siji kudune U. Nomor 8 pembahasane soale. Saka geguritan ing ngisor iki amanat sing bisa ditemokake yaiku diwaose utawa diwacose geguritane. Siswa iku kudu sregep sinau. Mituhu marang bapak lan ibu guru, aja nganti ibadahe kanto. Uga manut perintahe agama, orang lakoni tuminta Allah, tansah nganggo tata krama. Yen kepengen urip bejo mulya, wusanane ing tembe munggah swarga. A. Murid sing becik ya iku murid sing sinau manut marang guru uga manut perintahe agama ora tumindak Allah lan jaga tata krama. B. Murid sing becik ya iku murid sing ora nate sinau, iki ana klerune ya iku ora nate manut marang guru uga manut perintahe agama ora tumindak Allah lan jaga tata krama. C. Murid sing becik ya iku murid sing sinau bantah marang guru iki kleru. Uga manut perintahe agama ora tumindak Allah lan jaga tata krama.
D. Murid sing becik ya iku murid sing sinau manut marang guru nglalekake perintahe agama iku kono sing garu ora tumindak ala lan jaga tata krama. Ingkang E, murid sing becik ya iku murid sing sinau manut marang guru uga manut perintahe agama tumindak ala lan jaga tata krama. Iki sing keliru ya iku tembung tumindak ala. Mula wangsulane kang bener ya iku A. Pembahasan soal nomor 9. Gatekno pethikan geguritan ing ngisor iki. Ati iki kangen tanpa winates. Saka ayang-ayang sliramu kang ora bisa ilang, ora kandhek ati iki loro. Sampai tinemu rasa tresnamu marang aku. Imaji opo sing bisa kok temu ing geguritan dhuwur? Imajine diteleng saka geguritane ya iku A. Imaji taktilis. Langsung nomor 10. Nomor sedoso. Gatekno gambar ing ngisor iki. Gambar ing dhuwur iku kalebu acara adat yang didelok saka ikine. Acara adat iki yaiku acara adat tedhak siten. Langsulane B. Iki pilihane A siraman, B tedhak siten, C tinggeban, D gugur gunung, E labuhan. Ing kene ana kurungan, ana bocah cilik kang diduk-dukno. Utawa ana sing ngarani iki upacara duk-dukan, ana sing ngarani upacara piton-piton. Pembahasan soal nomor 11. Ing kene panjenengan bisa langsung maos saka pitakonane. Apa tujuane dianakake nyadran ing tradisi Jawa? A. Ngurmati sasi poso, B. Ngurmati leluhur sing wis ora ana, C. Ngresiki desa, D. Ngresiki omah, E. Ngresiki awak. Yen panjenengan iki bingung le maca, panjenengan bisa langsung moro ing pitakonane banjur goleki ing wacana utawa artikele. Nah, tujuan saka dianakake nyadran ing kene mulai diwaca saiki nyadran iku salah siji prosesi adat budaya Jawa awujud kegiatan setahun sepisan ing sasi ruah wiwit saka resik-resik sarean leluhur masak panganan tertentu kaya dene apem ater-ater lan slametan utawa kenduri jeneng nyadran iki asale saka tembung srodo nyrodo nyradan banjur dadi nyadran PJ Zoetmulder ana ing buku Kalangwan uga nyritakake bab upacara srodo kanggo menyetit sedane Tribhuwana Tunggadewi ana ing taun 1350. Upacara srodo minangka pengetan raja-raja sing wis puput yuswa uga sinebut ing Kidung Banawa Sekar nganggo ubo rampe wujud baita utawa prau sing digawe saka kembang utawa puspa utawa sekar. Nah, ing kene wis bisa ketemu wangsulane yen tujuan dianakake nyadran iku kanggo ngurmati leluhur sing wis ora ana. Wangsulane sing bener B. Nomor 12. Iki uga bisa langsung panjenengan maos ing pitakonane. Adicara apa sing dianakake miturut teks pawara ing dhuwur? A. Temu manten, B. Tedak siten, C. Tingkeban, D. Kitanan, E. Babaran. Yen ono wacana utawa artikel panjenengan supaya cepet carane nggarap bisa langsung ing pitakonane banjur di padosi utawa digoleki dicari di dalam bacaan atau artikel. Sugeng dalu sugeng rahayu kagem kita sedaya. Ingkang kawula hormati para pinisepuh saha aji sepuh, ingkang kawula hormati para bapak saha ibu-ibu undangan. Monggo kita panjataken raos puja dalah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun maringi kita pinten-pinten rahmat, taufik hidayah saha inayahipun dumateng kita sedaya saengga wonten dalu punika kita saged makempal ing griyanipun Bapak Miskun kanthi adicara hitanan adik Eka Lurdita. Kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa saka wacana iki panjenengan bisa nemokake wangsulane yen
Adicara iki mau yaiku hitanane adeke Kang Nurdita. Mula wangsulane Kang Nurdita. Bahasan nomor 13. Wacanan pedean saka sesora ing ngisor iki. Nuwun Bapak Ibu kepala sekolah ingkang kinurmatan, tamu undangan, Bapak atau Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati, adik-adik kelas dhuwur rencang-rencang ingkang kula tresnani. Pedean sesorah ing dhuwur kalebu perangane A. Salam pambuka, B. Atur pakurmatan, C. Atur puji syukur, D. Atur panuwun, E. Atur panutup. Soko pedean sesorah iki panjenengan bisa langsung nemokake tembung ingkang kula hormati, ingkang kinurmatan. Kula iki wis jelas yen wangsulane yaiku B. Atur pakurmatan. Bahasan soal nomor 14. Iki pedean drama. Apa isi pedean drama yang dhuwur? Yen wis diwaca wangsulane, panjenengan langsung mangos ing pedean dramane. Wacanan pedean drama ing soriki Anjas. Ngomong-ngomong, kowe arep kuliah menyang endi? Adi, aku arep kuliah nek PIP, Anjas. Emang kowe arep jimuk jurusan apa? Adi, pelayaran, arep dadi kapten kapal. Hehehe. Nanging apa? Anjas. Si Adi wangsulane. Nanging aku lemah ning pelajaran fisika, Anjas. Duh, mbok aja susah ngono. Wis ora apa-apa. Nek kowe sinau mempeng kowe bakal iso. Terus no usahamu, aja nyerah. Gayuh cita-citamu sing dhuwur. Eits, nek usahane wis aja lali dipasrahake marang Gusti kanthi donga. Wangsulane Adi, iya matur nuwun. Yo nasehate, mesti aku bakal sinau luwih mempeng maneh. Anjas. Nah, ngono lho. Lah awakmu arep kuliah menyang ngendi? Pitakonane Adi marang Anjas. Wangsulane Anjas, aku durung weruh diturutmu kepriye. Nah, saka pedhean iki langsung diwaca ing pilihane. A. Upaya anggegayuh cita-cita. Iki yo bener, nanging kurang bener. B. Upaya anggegayuh cita-cita sing dhuwur. C. Anggegayuh cita-cita sing dhuwur kanthi usaha. D. Upaya anggegayuh cita-cita sing dhuwur kanthi donga. E. Upaya anggegayuh cita-cita sing dhuwur kanthi usaha lan donga. Ing kene wangsulane sakliyane anggegayuh cita-cita uga kudu usaha lan donga. Pembahasan soal nomor 15 atau soal nomor 15. Ki wacanane padha karo mau pedhean dramane. Lho, apa pesen sing bisa dijupuk saka pedhean drama ing dhuwur? Iki panjenengan kudu golek pesan morale. Yen wis diwaca, wangsulane ing kene pilihane ana cita-cita iku oleh sing dhuwur, pegayuhan cita-cita sing dhuwur. C. Yen pengen iso gayu cita-cita awake dhewe kudu usaha sing temen lan ora lali diiringi karo donga. D. Yen pengen iso gayu cita-cita kudu kairing karo donga. E. Yen pengen iso gayu cita-cita kudu kairing karo usaha. Wangsulane yaiku E. Yen pengen iso gayu cita-cita awake dhewe kudu usaha sing temen lan ora lali diiringi karo donga. Yen ing kene pancen ana sing wis bener nanging isih kurang bener. Sing paling bener iku wangsulane C. Dilanjutake pembahasan soal nomor 16. Gatekna tembang mau cepat ing isor iki. Tembang mau cepat ing dhuwur kalebu ing sekar dek titik. Panjenengan saged maos pomo kaki dipun eling ing tutur engong, ing pitutur engong, sira uga satrio arane kudu anteng jatmi teko ing budi, luruh sarta wasis.
samu barangipun. A mijil, B mas kumambang, C dandang gula, D pocong, E kinanti. Mula wangsulane kang bener yaiku tembang mijil. Ing kene panjenengan saged ngeling-eling guru gatrane lan guru lagune tembang mijil. Panjenengan saged ngitung yen guru gatrane pom guru gatrane ana 1 2 3 4 5 6. Pomo kaki dipun eling. Wandone ana pomo kaki dipun eling ana 8 lan swarane tiba i 8 i. Mula jawabane wangsulan kang bener yaiku tembang mijil. Pembahasan soal nomor 17. Gatekno tembang macapat ing soriki. Duh anak masir wajib ngurmati marang Yayah Reno aja pisan kumawani anyen nyamah gawe susah. Amanat sing bisa dipetik saka tembang macapat ing dhuwur yaiku iki panjenengan kudu maos lan goleki isine marang Yayah Reno. Marang Yayah Reno iku marang bapak lan ibu. Duh anak masir wajib ngurmati. Hormati itu menghormati. Ojo pisan kumawani. Kumawani suka tembung wani. Ojo nganti wani. Anye nyamah gawe susah. Mula wangsulane kang bener yaiku A. Singkene dadi anak kudu ngormati wong tuwa. Ojo sok wani marang wong tuwa. Amarga yen batah bisa ngilangkani awake dhewe. Wangsulan sing B, dadi bapak kudu bisa ngayomi anak supaya anak bisa entuk pamulyan. Iku kurang bener. Kurang bener. C, anak mas kudu dieman-eman amarga bisiki bisa dadi pinulung kanggo wong tuwa. D, anak mas kudu dadi gegandulaning ati. Besuke ben bisa ngopeni wong tuwa. E, anak mas ojo diunyu-unyu mergane bisa dadi kebanggaane wong tuwa. Wangsulane kang bener iku wangsulan A. Pembahasan soal nomor 18. Gatekno gambar ing ngisor iki. Unen-unen kang pepak kanggo gambar ing dhuwur yaitu gambar iku panjenengan bisa mirsani dhisik saka gambare digatekne yen ing kono ana bapak lan ibu. Sih kudu jaduman atau jagungan. Wangsulane kang bener yaiku A. Witing tresno jalaran saka kulino. Iki wong loro panjenengan kan bisa maos saka ndelok gambarin dhisik banjur maos ing aksara Jawane. Aksara Jawa kang B. Iki sak dermo nglampahi iki sik kurang pas. Sing C. Ancik-ancik pucuking ri. Sik durung bener. Sing D. Kecik ke titik ono ketoro. E. Ngilmu iku kelakone kanthi laku. Iki cuplikane saka tembang pocong. Dadi pangsulan kang bener ya iku A. Nomor 19. Gatekno gambar lan wacanan pacelathon aksara Jawa ing ngisor iki. Iki ana mas-mas sing ana anake. Banjur ing kene panjenengan bisa maos saka pacelathone. Saka pacelathon aksara Jawa kasebut isine ya iku iki panjenengan bisa nonton ing kene ana dialoge yaiku
Prasetyo. Dialog kang kapisan, kula nuwun. Banjur, jawabane Darno, monggo. Iki oh Mas Praset, Mas Pras, monggo lenggah. Nah, berarti saka kene panjenengan rasa suwe-suwe yen ana tembung kula nuwun. Monggo. Berarti wis jelas yen iku moro dayo utawa medayo. Sing pi pas seduluran, C sinau, D mulang kawruh, E bujikan. Panjenengan ora sah ndelok saka gambar tok nanging kudu maca macane aksara Jawane uga. Mula wangsulan kang bener yaiku A. Nomor 20. Griyanipun Hadi sejatosipun celak sekolahan. Titik-titik piyambakipun asring telat. Titik-titik piyambakipun asring ngampi pakuman. Tembung kang trep kanggo ngisi ukara rumpang kasebut yaiku A. Pramila sebab, B. Nanging pramila, C. Sebab nanging, D. Nanging utawi, E. Sebab ewon dene. Maksudane yaiku B. Yen digabungake dadi ukara kang jangkep utawa ukara kang lengkap menjadi kalimat yang lengkap. Griyanipun Hadi sejatosipun celak sekolahan. Nanging piyambakipun asring telat utawi piyambakipun asring nampi paukuman. Pramila maksudane B. Pramila piyambakipun asring nampi paukuman. Pramila kuwi padha karo mula, makanya dia sering mendapat hukuman. Langsung lagi. Pembahasan soal nomor 21. Ukara-ukara ing ngisor iki sing kalebu basa nguku alus yaiku A. Pak lek kok nitih bis ora ngasta titihan dhewe. B. Mas Angga duwe kalawarti akeh banget. C. Panjenengan menapa sampun dahar. Iki kalebu krama alus. Sing B. Iki kalebu ngukul lugu. D. Ibu mundut ageman inggal. Iki krama alus. E. Panjenengan kapan kesah. Lo wangsulan kan bener iku A. Pak Lek kok nitih bis ora ngasta titihan dhewe. Ngene ngoko alus. Kenapa kok ngoko alus? Nitih iki krama alus lan ngasto iku krama alus nanging ana ngokone yaiku tembung ora dhewe lan kok. Pembahasan soal nomor 21. Ngendikanipun Rama, panjenengan gerah wonten rumah sakit nggih. Ukara kasebut menawa diuwahi menyang basa ngoko lugu yaiku A. Kabari bapakmu sakit ing rumah sakit yo. B. Jarine bapakmu loro ana rumah sakit yo. C. Ngendikane bapakmu lagi loro ing rumah sakit yo. D. Jarine bapakmu lagi loro ing rumah sakit yo. E. Dawuhe bapakmu lagi loro ing rumah sakit yo. Enggene soal iki macane soal krama alus. Mula yen di owahe menyang ngoko lugu sing bener ya iku B. Jarine bapakmu loro ana rumah sakit yo. Pembahasan soal nomor 23. Sampeyan benjing menapa tamtu kesah? Ukara ing dhuwur nggunakake basa A. Krama lugu, B. Krama alus, C. Ngoko alus, D. Ngoko lugu, E. Krama inggil. Wangsulane A. Kenapa A? Wangsulane krama lugu.
Amarga ing kene ana tembung sampean benjing menawa tantu kesah. Sampean iki krama aluse panjenengan kesah. Dideleng saka kata kerja karo kata gantine, iki kata ganti iki kata kerja kesah. Iku yen dikramane alus dadine tindak. Yo, wangsulane kan bener yaiku A. Kromo lugu. Pembahasan soal nomor 24. Macanan cuplikan teks cerkak ing ngisor iki kanthi padhetes. Panjenengan langsung bisa ing pitakonane manut teks cerkak ing dhuwur sing ndadekake paragrafi tansah ora jenak yaiku A. Raffi. Iki langsung panjenengan maos wacanane sik. Katresnan jati dening Juli Kristanto. Ah, apa kaya ngene iki rasane wong kangen, mangan ra enak, turu ra jenak, jan ra ngenakake babar pisan batine Rafi karo nyawang tanduran jati sing ana pinggir bengawan iku. Cah gandeng rambut piyak tengah sing wis 6 sasi iki KKN ing leladan kapencil ing Sumatera iku saben dino sing dirasakake wong kangen marang tanah Jawa sing saksuwene iki ditinggalake. Kangene saya ndodro saben nyawang jati sing saiki godhonge wiwit cemik ing mangsa rendheng kuwi. Tanduran iku ngelingake Raffi marang Retno. Kenyo Ayu asal Solo sing wis 3 taun iki ngrenggani atine. Amarga kudu KKN iki Raffi lilo kanggo saundara ngempet kangene marang kenyo kuwi. Kenyo sing nalika dheweke budal menehi winih tanduran jati kuwi. Kene kenyo kuwi tegese perempuan, perempuan muda atau cewek. Kene wangsulane saka pitakonane wis ketemu manut teks cerkak ing dhuwur sing dadekake paragrafi tansah ora jenak yaiku A. Raffi kangen marang keluargane, iki kleru. B. Raffi kangen marang kenyo sing wis dadi pepujaning atine. Kenyone sapa ning kene? Kenyone yaiku si Retno. B. Raffi kudu nggarap tugas KKN sing durung rampung, di Raffi kangen nalika jamane kuliah. E. Raffi kudu ninggalake papan KKN. Mula wangsulan kang bener yaiku B. Pembahasan soal nomor selawe 25. Macanan cuplikan teks cerkak ini soriki kanthi patites macan dening katresnan jati dening Yuli Kristanto. De iki patemon kapisan sakwise sawetara awake dhewe pepisahan jalaran kudu KKN ujare Raffi. Iya mas. Oh iya, piye wene jati sing gak weneh ki mbiyen? Apa wis sampeyan tandur ing papan KKN? Takone Retno. Wis, Dek, wis tak tandur nanging aku isih bingung apa maksudnya sampeyan menehi aku wineh jati, kandhani Raffi. Ngene Mas, wineh jati kae minangka pralambang kesambungan antarane sampeyan karo aku. Retno mangsuli pitakonane Raffi karo mesem. Aku kok tambah ora ngerti maksudnya sampeyan, Dek? Pitakone Raffi amarga dheweke bingung. Ini mas, aku pingin sesambungan sing ana antarane dhewe. Iki kaya dene wit jati, tanduran jati kuwi saben-saben ngalami wektu kang ora nyenengake. Tuladhane nalika ing ketiga bakal nggugurake godhonge. Godhong sing gugurup iku ora nyebabake rusak ananging malah suwalike. Aku nganggep wektu KKN wingi kuwi salah sawijining mangsa kang angel tumrape awake dhewe. Nanging sing gak karepake swali sesambungan iki tansaya rumangkat ujare Retno. Oh, Dek, aku ora tekan mikir nganti semono jebul sampean kuwi. Nah, pralambange saka meneh jati sing diwenehake Retno marang Raffi, yaiku A. Tandha katresna Retno marang Raffi. B. Wis jati kuwi regani larang, C. Supaya sesambungane Retno lan Raffi kaya dene wis jati. D. Wejati minangka kenang-kenangan nalika Raffi lagi KKN. E. Supaya menawa Raffi nyawang marang Wejati banjur kalingan marang Retno.
Ing kene wangsulane C. Kenapa C? Amarga ing kene yen digadang-gadang supaya katresnane iku kaya dene wejati nalika tanduran jati kuwi saben ngalami wektu kang ora nyenengke. Ing ketiga bakal nggugrukne godhonge. Godhong sing gugruk iku ora nyebabake rusak, nanging malah suwalike. Mula wangsulan kang bener yaiku C. Pembahasan soal nomor 21. Saben isuk sadurunge srengenge mlethek, Kiki mesti wis tangi. Sakwise adus dheweke resik latar jugan lan nata barang-barang satemah katon edipeni. Mengkono sing ditindakake saben dina, Kiki pancen wis kulino urip disipun. Kapdhek Joko Udang nomor 34 Januari 2017. Soko cuplikan cerkak ing dhuwur latar apa kang ana ing sajroning cerita kasebut? A. Swasana, B. Wayah, C. Mburi, D. Panggonan. E. Swasana lan panggonan. Wangsulane yaiku latar wayah utawa wektu. Ing kene ditandhani kanthi tembung saben isuk. Saben isuk berarti nalika wektu isuk. Pembahasan soal nomor 27. Nomor 27. Langsung ing pitakonane, apa sing ditumindakake wong loro ing paceladon iku? Nah, saiki lagi diwaca. E. Badri. E. Waduh, gene ya wong tuwa iki. Dra, dra, terungono aku, dra, abot banget awake, sudra. Ora usah kakean omong, Dri, wong tuwa iki gek ayo dijunjung ning emper toko kono. Badri, Mbah Lanang iki mesti bayi duwe loro jantung, dra. Sudra, ayo Drin lan dilumahne, banjur tak penehane bantuan napas kaya ning tipi-tipi kae, dadane tak angkat-angkate. Apa sing ditumindakake wong loro ing pacelathon iku? Arasan-rasan salah sawijining wong tuwa. B. Praktek dadi petugas UKS. C. Nulungi kancane sing loro. D. Nulungi wong tuwa sing dipunjungkel. E. Dolanan dokter-dokteran. Kene wangsulane D. Nulungi wong tuwa, nulungi simbah lanang iki mau. Nomor 28. Pembahasan soal urut-urutane struktur teks anekdot sing bener yaiku A. Orientasi, abstraksi, krisis, reaksi, koda. B. Abstraksi, orientasi, reaksi, krisis, koda. C. Abstraksi, orientasi, krisis, reaksi, koda. D. Krisis, abstraksi, orientasi, reaksi, koda. E. Orientasi, reaksi, krisis, abstraksi, koda. Kenapa wangsulane C? Amarga urut-urutane struktur teks anekdot kuwi kanggawisan abstraksi. Abstraksi kuwi bisa ana bisa uga ora ana. Amarga wujude ringkasan gambaran umum saka cerita. Sing keloro orientasi wingunane cerita lajeng mlebu krisis utawa masalah, puncak masalah. Macam reaksi di penyelesaian masalah lan koda koda iso bisa wujud simpulan utawa pesan utawa kan disebut uga amanat. Nomor 29. Coba gatekno teks anekdot ing ngisor iki. Tertib lalu lintas kudu digatekake. Dino iki polisi nganakake operasi ing dalan sing dadi kawasan tertib lalu lintas. Polisi. Gene ya kok ora nganggo helm? Pengendara. Helmku ilang, Pak. Polisi. Yen ilang pilih tuku helm apa mbayar denda ing kene? Pengendara. Yen tuku helm aku gak duwe duit kanggo mbayar denda. Mesti mengko aku uga kudu mbayar denda mergo nganggo SIM. Polisi. Hah? Polisi banjur ngetokake surat ilang montore pengendara tersebut kudu ditinggal. Sing kalebu perangan orientasi saka teks anekdot ing dhuwur yaiku A. Tertib lalu lintas kudu ditegakake. B. Polisi nganakake operasi lalu lintas. C. Pengendara ditilang. D.
D. Motore pengendara kudu ditilang. E. Polisi ngetokake surat tilang. Wangsulane yaiku A. Tertib lalu lintas kudu ditegakake. Nomor pembahasan nomor 30. Ing ngisor iki sing kalebu teks anekdot ya iku A. Macan iku kalebu kewan mamalia. Dhuwure bisa nganti udakara 1,5 meter, dawane udakara 3,4 meter, lan bobote bisa nganti 300 kg. B. Senajan pemerintah wis gawe undang-undang kanggo nglindungi kewan langka, ananging tetep wae kewan spesies tertentu saya punah. Apa maneh saiki ana jaringan bel tinuku kewan langka antar negara? C. Kabeh wis padha ngerti menawa pendidikan formal kuwi wigati, ananging pengalaman uga nggawa pangaribawa tumrap kesuksesan sakliyane pendidikan formal. D. Reoni lagi dianakake ing sawijining sekolah. Hendra takon marang Randy kancane sebangku mbiyen. Ren, awakmu saiki dadi pejabat yo, takone Hendra. Kok awakmu ngerti wangsulane Randy? Hendra banjur kondo, yo ngertilah, lah praupanmu koyo duit. Hendra lan Randy langsung guyu bareng, kahanan sansaya regeng. Akeh cacahe penduduk ndadekake sansaya akeh madeg pomahan, pabrik, perkantoran lan sak piturute. Wangsulane ya iku D. Kenapa D? Ing kene kang diarani teks anekdot kuwi teks sindiran kang lucu. Mula saka pilihan antara A nganti E iki sing bener D. Pembahasan soal nomor 31. Barang sing titik-titik marang titik-titik iki awan mau tibake wis titik-titik dening bulurah. Tembung kang trep kanggo ngisi cecek-cecek ing dhuwur ya iku A. Tak wenehake B. Tak wenehake sampeyan dideleng. B. Tak paringake panjenengan dipun bersani. C. Tak caosake panjenengan dipersani. D. Kula caosake sampeyan dipun bersani. E. Tak caosake sampeyan dipun bersani. Nah, maksudnya kenapa C? Iki yang diterapke ing ukara barang sing tak caosake marang panjenengan iki awan mau tiba wis dipersani dening bulura. Ing kene amarga nggunakake muka alus. Pembahasan soal nomor 31. Panjenengan iki kudu maca wacanane cuplikan iki. Manut cuplikan teks drama ing dhuwur, sapa sing kalebu paraga antagonis? A. Candra Kirana. B. Raden Inu Kertapati. C. Mbok Rondo Dadapan. D. Dewi Galuh. E. Raja. Panjenengan kudu maos rumiyin atau harus membaca dahulu bacaannya. Keong Emas, menuju sawijining dinten Raden Inu Kertapati lan Candra Kirana wonten ing kerajaan ngawontenake parapatan kangge ngrembag babagan nikahane Raden Inu Kertapati kaliyan Candra Kirana. Ananging Dewi Galuh sedhereke Candra Kirana ora seneng yen Raden Inu kaliyan Candra Kirana nikahan, banjur dheweke lunga saka kerajaan kanggo nemoni Mbah Dukun. Dewi Galuh, aku pengen adikku dadi apa wae sing paling gilani, cepet saiki. Mbah Dukun, ngapunten sadarengi putri, nanging wonten punapa saengga kula kedah ngutuk Candra Kirana. Dewi Galuh, Candra Kirana wis ngrebut Raden Inu Kertapati saka aku ora pengen ngerti Candra Kirana dadi bojone Raden Inu Kertapati. Mbah Dukun, inggih. Nah,
Wis sak mene wae panjenengan saged mangsuli pitakonane utawa bisa mangsuli pitakonan. Nah, ing kene peran paraga antagonis yaiku Dewi Galuh wangsulane D. Iki kleru panulisane ya. Sing bener yaiku D. Dewi Galuh. Pembahasan soal nomor 33. Manut cuplikan teks drama ing dhuwur amanat kang bisa kapethik yaiku iki padha karo mau isih Dewi Galuh karo Mbok Rondo. Menawa ana masalah kudu golek dukun kanggo ngrampungi, iki kleru, ora kena meri marang sedulur. Bisa uga bener. C. Yang duwe kekarepan kudu kelakon kanthi cara apa wae kleru. D. Kudu bekti marang wong tuwa. Ing kene ora ana ukara sing nandhakake pangabekti marang wong tuwa. E. Wong lanang kudu tegas. Wangsulane kang bener yaiku B. Ora kena meri marang sedulur. Kenapa kok ora kena meri marang sedulur? Ing kene Dewi Galuh iki meri marang Candra Kirana amarga Candra Kirana iku arep bebojoan karo Raden Inu Kertapati. Pembahasan soal nomor 34. Wacana pedhekan cerkak ing ngisor iki wurung wuyung dening Yulia Sinato. Tinggalin bae dik gaweanmu sepisan-pisan nakal ora apa-apa. Serawungan iki mung kowe sing ora tau ijin. Nah, dadi awake dhewe bingung piye carane bales tapi amel merantasi gaweane awake dhewe bingung piye carane bales tapi amel merantasi. Oh iki kleru tulisane on loro panjenengan wae siji ae. Mas Wendra malah ngongkon nemoni Andi. Mbak Desti lan Mbak Ratri sajak sarujuk ngendikane Mas Wendra. Halah ora usah wonge ya wis sembuh yang ngendi saure Ratri. Manut pedhekan wacang cerkak ing dhuwur, kepriye watake Mas Wendra? A. Seneng gawe fitnah. B. Seneng biantulan apik marang kanca. C. Seneng gawe congkrah. D. Seneng gawe ala marang liyan. E. Seneng gawe kuciwa. Ing kene watake Mas Wendra kuwi seneng biantulan apik marang kanca. Pembahasan soal nomor 35. Wacana cuplikan teks drama ing soriki. Anak polah bawa kepradah dening Widisi SPD lan DRA Umi N. Babakan siji ing tengah dalan keprungu swara HP muni bola-bali. Pak Ucup minggir ngendhek motore. Pak Ucup, halo, halo, pingin nerima telepon. Bu Sati, assalamualaikum. Pak Ucup, waalaikumsalam. Niki sinten nggih? Bu Sati, kula gurunipun Cecep. Pembahasan soal nomor 21. Urut-urutane struktur teks anekdot sing bener yaiku A. Orientasi, abstraksi, krisis, reaksi, koda. B. Abstraksi, orientasi, reaksi, krisis, koda. C. Abstraksi, orientasi, krisis, reaksi, koda. D. Krisis, abstraksi, orientasi, reaksi, koda. E. Orientasi, reaksi, krisis, abstraksi, koda. Urut-urutan kan bener yaiku wangsulane C. Abstraksi, orientasi, krisis, reaksi, koda. Abstraksi iku wujud gambaran umum saka cerita, orientasi wujude ngenalne paraga, krisis iku permasalahane utawa masalahe, reaksi iku penyelesaian masalahe, lan koda iku bisa simpulan utawa amanate. Pembahasan soal nomor 29. Coba gatekna teks anekdot emisor iki. Tertib lalu lintas kudu ditegakake. Dino iki polisi nganakake operasi ing dalan sing dadi kawasan tertib lalu lintas. Polisi, gini kok orang nganggo helm? Pengendara, helmku ilang, Pak. Polisi, yen ilang pilih tuku helm apa bayar denda ing kene? Pengendara,
yen tuku helm aku gawe duit kanggo gak duwe duit kanggo mbayar denda. Mesthi mengko aku uga kudu mbayar denda mergo ora duwe SIM. Polisi? Hah? Polisi banjur ngetokake surat tilang. Montore pengendara kasebut kudu ditinggal. Sing kalebu perangan orientasi saka teks anekdot ing dhuwur yaiku orientasi iku ngenalne paragone. A. Tertib lalu lintas kudu ditegakake. B. Polisi nganakake operasi lalu lintas. C. Pengendara ditilang. D. Montore pengendara kudu ditilang. E. Polisi ngetokake surat tilang. Wangsulane kang bener yaiku B. Polisi nganakake operasi lalu lintas. Pembahasan soal nomor 30. Ing ngisor iki sing kalebu teks anekdot yaiku A. Macan iku kalebu kewan mamalia. Dhuwure bisa nganti udakara 1,5 meter, dawane udakara 3,4 meter, lan bobote bisa nganti 300 kg. B. Senajan pemerintah wis gawe undang-undang kanggo nglindhungi kewan langka, ananging tetep wae kewan spesies tertentu saya punah. Apa maneh saiki ana jaringan bal tinuku kewan langka antar negara? C. Wis padha ngerti menawa pendidikan formal kuwi wigati, ananging pengalaman uga nggawa pangaribawa tumrap kesuksesan sakliyane pendidikan formal. D. Reuni lagi dianakake ing sawijining sekolah. Hendra takon marang Rendi kancane sepanggung biyen. Ren, awakmu saiki dadi pejabat ya? Takoni Hendra. Kok awakmu ngerti wangsulane Rendi? Hendra banjur kondo. Ya ngertilah, lah praupanmu koyok duit. Hendra lan Rendi langsung guyu bareng. Kahanan sansaya regeng. Akeh cacahe penduduk ndadekake sansaya akeh madeg pomahan pabrik perkantoran lan sak piturute. Wangsulane yaiku D. Kenapa D? Ing kene kang diarani anekdot iku kanggo sindiran ing bidang pelayanan publik. Nah, ing kene sing disindir iku pejabat. Ini pembahasan soal nomor 31. Barang sing marak titik-titik marang titik-titik iki awan mau tibake wis titik-titik dening gulura. Tembung kang terbangun ngisi cecek-cecek ing dhuwur ya iku A. Tak wenehake sampeyan dideleng. B. Tak paringake panjenengan dipunpersani. C. Tak caosake panjenengan dipunpersani. D. Kula caosake sampeyan dipunpersani. E. Tak caosake sampeyan dipunpersani. Wangsulan kang bener ya iku C. Yen didadekake ukara kang jangkep utawa lengkap, kalimat yang lengkap barang sing tak caosake marang panjenengan iki awan mau tibake wis dipersani dening bulura. Amarga ing ukara utawa kalimat iki ana utawa kalebu moko alus. Ing kene ana krama aluse yaiku caos, tak caosake panjenengan lan perso. Pembahasan soal nomor 32. Wacanan ganti patitis drama ing ngisor iki, Keong Emas. Supaya panjenengan cepet nggarape, panjenengan langsung maca ing pitakonane. Manut cuplikan teks drama ing dhuwur sapa sing kalebu paraga antagonis? A. Candra Kirana, B. Raden Inu Kertapati, C. Mbak Rondo Dadapan, D. Dewi Galuh Erojo. Ini panjenengan langsung maca artikelnya. Nuju sawijining dinten, Raden Inu Kertapati lan Candra Kirana wonten ing kerajaan ngawontenaken parepatan kangge ngrembat babagan nikahane Raden Inu Kertapati kaliyan Candra Kirana. Ananging Dewi Galuh sedherek Candra Kirana ora seneng yen Raden Inu kaliyan Candra Kirana nikahan banjur dheweke lunga saka kerajaan kanggo nemoni Mbah Dukun. Dewi Galuh, aku pengen adikku dadi apa wae sing paling gilani cepet saiki. Mbah Dukun, ngapunten saderenge putri, nanging wonten punapa saenggo kula kedah ngutuk Candra Kirana. Dewi Galuh, Candra Kirana wis ngrebut Raden Inu Kertapati saka aku. Aku ora pengen ngerti Candra Kirana dadi bojone Raden Inu Kertapati.
Mbah Dukun, nggih. Yen sawijining dina ana wong tuwa utawa rondo tuwa sing diarani Mbok Rondo Dadapan sing lagi golek iwak nganggo jolo ing kali. Mbok Rondo, rasa-rasane dina iki aku pengen mangan iwak. Ah, coba tak golek iwak nang kali nganggo jolo. Mesti luwih cepet entuk ketimbang nganggo pancing. Sak tenane ing kali, Mbok Rondo. Kira-kira sing akeh iwake ngendi yo? Mbok Rondo Dadapan banjur golek pakan iwak supaya iwake padha teko lan gampang dijupuk nganggo jolo. Nanging dheweke malah nemokake keong kang warnane emas sing nyangkut ing jalane. Keong emas banjur dikubur bali karo Mbok Rondo Dadapan. Mbok Rondo, coba tak kei pakan supaya iwake padha nyerak. Aduh, kok ora ono sing nyerak? Nanging jalaku abot apa ya iki? Weh lah, keong emas apik banget warnane beda karo liyane, tak gawa mulih wae diingu. Nah, saka cerita iki sing kalebu peran antagonis. Ing kene ya iku A. Candrakirana, B. Raden Inu Kertapati, C. Mbok Rondo Dadapan, D. Dewi Galuh, E. Raja. Wangsulane ya iku D. Dewi Galuh amarga si Dewi Galuh iki iri karo Candrakirana kang arep di jodohake utawa dinikahake karo Inu Kertapati. Pembahasan soal nomor 33 isih wacan keong emas. Nah, amarga mau wis maca artikele utawa ceritane saiki langsung ing pitakonane, mana cuplikan teks drama ing dhuwur amanat kang bisa kapethik ya iku amanat kuwi padha karo pesen. A. Menawa ana masalah kudu golek dukun kanggo ngrampungi. B. Ora kena meri marang sedulur. C. Yen duwe kekarepan kudu kelakon kanthi cara apa wae. D. Kudu bekti marang wong tuwa. E. Wong lanang kuwi kudu tegas. Nah, saka cerita iki ing kene si Dewi Galuh iki iri karo Candrakirana, mula wangsulan kang pas yaiku ora kena meri marang sedulur. Wangsulane gede. Pembahasan soal nomor 34. Wacanan pedean cerkak ing ngisor iki Wurung Wuyung gening Yulia Sinato. Tinggalin wae dik gaweanmu sepisan-pisan nakal orang popo. Serawungan iki mung kowe sing ora tau ijin. Dadi awake dhewe bingung piye carane bales apikanmu merantasi gaweane awake dhewe sing kerep ijin. Mas Wendra malah ngongkon nemoni Andi. Mbak Desti lan Mbak Ratri sajak sarujuk ngendikane Mas Wendra. Alah ora usah Mas, wonge ya wis mbuh nyambi saure Ratri. Manut pedean wacan cerkak ing dhuwur kepriye watake Mas Wendra? A. Seneng gawe fitnah, B. Seneng biantu lan apik marang kanca, C. Seneng gawe congkrah, D. Seneng gawe ala marang liyan, E. Seneng gawe kuciwa. Ing kene wis cetha yen Mas Wendra kuwi watake seneng biyantu lan apik marang kanca, mula wangsulane B. Pembahasan soal nomor 35. Wacanan cuplikan teks drama ing ngisor iki anak polah bawa kepradah babagan setunggal babagan siji. Ing tengah dalan keprungu swara HP muni bola-bali. Pak Ucup minggir ngandhek montore. Pak Ucup, halo, halo, bingung nerima telepon. Busati, assalamualaikum Pak Ucup. Waalaikumsalam, niki sinten nggih? Busati, kula gurunipun Cacat. Pak Ucup, nggih Bu, wonten kawigatosan punapa? Busati, menika Cacat tumut nyolong nangka wonten kebonanipun kagunganipun Pak Saji. Pak Ucup, astagfirullah, walah Cacat. Nggih Bu, kula datang sekolahan sakpunika. Miturut cuplikan teks drama ing dhuwur latar apa kang ana ing drama kasebut? A. Latar kahanan, B. Latar wektu, C. Latar panggonan, D. Latar panggonan lan wektu, E. Latar kahanan lan wektu. Wangsulane ya iku latar panggonan C. Mergo panggonane ing ngendi? Ya iku ing tengah dalan. Pembahasan soal nomor 36. Gambar ing ngisor iki salah sawijining seni pertunjukan drama tradisional kang wujude miturut cuplikan teks drama ing dhuwur latar
Desa. Pembahasan soal nomor 36. Gambar ini Sorigi salah sawijining seni pertunjukan drama tradisional kang wujude A. Ludruk, B. Kethoprak, C. Reog Ponorogo, D. Wayang Wong, E. Janger. Saka gambar iki panjenengan saged mirsani utawa bisa ndelok saka pakaiane yen seni pertunjukan iki kalebu wayang wong. Pembahasan soal nomor 37. Saka gambar ini soriki seni pertunjukan kasebut asale saka A. Surakarta, Jawa Tengah, B. Jawa Barat, C. Jawa Timur, D. Yogyakarta, E. DKI Jakarta. Seni ludruk kuwi asale asli saka Jawa Timur, mula wangsulane C. Pembahasan soal nomor 38. Saka gambar ing dhuwur, sandiwara kang dilakokake kanthi cara A. Nari lan lagu, B. Nyanyi sesarengan tanpa musik, C. Mung joget sekarepe, D. Nglawak tari remo lan nyanyi, E. Mung nglawak. Seni ludruk iku kekandhanane nglawak tari remo lan nyanyi, mula wangsulane D. Pembahasan soal nomor 39. Seni drama tradisional iku tuwuh lan ngrembaka ing Jawa Tengah, DI, Daerah Istimewa Yogyakarta, DIY, lan Jawa Timur. Sumber ceritane dijupuk saka cerita babad sejarah dongeng lan cerita rakyat. Jroning pagelaran diiringi gamelan Jawa kang dikandhani tembang utawa lelakon sarta jejogetan utawa tari-tarian. Saka titikane seni pertunjukan ing dhuwur, seni kasebut bisa diterang saka gambar ing ngisor iki, yaiku sing A iki kalebu tari Bali, B iki ketoprak, C iki kesenian Betawi, iki wujud tari-tarian, iki wayang wong, mula wangsulan kang bener yaiku B. Ketoprak. Pembahasan soal nomor 40. Gatekno gambar ini soriki. Seni pertunjukan ing dhuwur akeh menehi piwulang ing panguripan. Ing ngisor iki sing dudu sumber cerita seni pertunjukan ing dhuwur yaiku A. Mahabharata, B. Ramayana, C. Purwakanda, D. Kalangwan, E. Pustaka Raja Purwa. Iki gambare cerita wayang utawa seni pertunjukan wayang kulit. Mula wangsulane kang bener yaiku D. Kalangwan. Kalangwan iku buku kang karangane P.J. Zoetmulder. Yang seni pertunjukan wayang iku sumberi cerita saka Mahabharata, Ramayana, Purwakanda, lan Pustaka Raja Purwa. Dilanjutake ke selanjutnya adalah soal isai. Soal isai nomor 41. Wacanan artikel ini soriki kanthi permati. Sampah iku salah sawijining jenis masalah sing diadepi hampir kabeh negara ing donya iki, ora mung ing negara sing lagi berkembang nanging uga ing negara-negara kang wis maju. Sampah iku ana loro jenise, sampah organik lan sampah anorganik. Masalah sing kerep diadepi karo kabeh negara yaiku sampah sing jenise anorganik. Senajan sampah iku salah sawijining jenis sing nimbulake kerugian, nanging jebule sampah uga bisa diubah dadi barang sing duweni manfaat lan ngasilake dhuwit. Coba rangkuman isi cerita ing dhuwur nganggo basamu dhewe. Panjenengan bisa njupuk saka intine cerita iki wae utawa artikel iki. Wangsulane sampah kuwi salah sawijining masalah kang diadepi kabeh negara. Sampah sing kerep diadepi kabeh negara iku sampah jenis anorganik. Nah, sampah anorganik bisa marakake kerugian nanging bisa uga sampah diowahi dadi barang kang mupangati lan ngasilake duit. D.
Dilanjutake utawa dilanjutke ing pembahasan soal nomor 42. Macanan teks sesurah ing ngisor iki, panjenengan langsung bisa maca ing pitakonane. Saka teks sesurah ing dhuwur tulisan struktur pidato babagan penutup. Berarti iki panjenengan langsung didelok saka pidatone iki yen panutup kuwi mesti ing ngisor dhewe. Lha wangsulane cekap semanten saking kula mbok bilih wonten klentak-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Iku kalebu struktur babagan pidato sing bagian penutup. Pembahasan soal nomor 43. Critakno upacara adat ini sore iki manut apa sing kok weruhi. Upacara adat iki upacara adat siraman. Nah, wangsulane siraman iku kadhapuk saka tembung siran kang duweni teges ngresiki salanduning awak utawa sekapiane awak lair batine calon pengantin. Nah, upacara siraman biasane ditindakake sadurunge upacara panggih. Nah, upacara siraman ditindakake dening pitung wong lan diwiwiti dening wong kang luwih sepuh. Pembahasan soal nomor 44. Kowe yang dikongkon bapak kudu manut supaya bapak ora nesu. Tembung kang kacedhak miring ing dhuwur sing bener manut unggah-ungguh basa ya iku. Yen tembung ukara ing dhuwur iku diowahi manut unggah-ungguh basa. Masulane kang bener. Tembung dikongkon iku dadi diutus. Tembung tuku iku saka tembung nesu. Nesu iku ngoko lugu, yen tuku krama alus. Mula yen dibenerake kowe yen diutus bapak kudu manut supaya bapak ora duka. Amarga ing kene bapak iku luwih dhuwur. Mula kudu nggunakake tembung kang luwih halus utawa basa krama kang luwih pas karo unggah-ungguhing basa. Pembahasan soal nomor 45. Aksara Jawa ing dhuwur ana ing aksara Latin. Aksara Jawa ing kene iki ana tembung so aksara murda kang diwulu, terus ana jo. Jo iki direkan mula dadi z. Terus ana po sing direkan, o pasangan po direkan, terus iki isih diwulu. Nah, po direkan iku wacane F utawa V. Banjur ana angka Jawa. Nah, wacane aksara Latin iki ya iku Siti. Bayar zakat fitrah 30 rupiah. Nah, cekap semanten, matur nuwun, terima kasih. Pembahasan soal kali ini sudah selesai. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.